Kula ngrungokno sing wis mahami jarene iso ndelok alam kubur. Sing jare wis iso ndelok ngene ndelok ngene. Niku nek dipelajari saking napa niku lingkaran mati niku wau kok kayake gak cocok iki. Gak cocoke ngene. Mati, mati antarane urip niku nek dirasake niku nggih padha mawon. Kok saged, Mbah? Mati kali urip niku sami. Nek Allah niki gene teng mriki keyakinan mboten teng aku. Ati niku iso sempal lho. Kok saged pripun? Lah ati iki gampangane ngene iki nek menemat ati lho wong-wong kuwi sampean pikir klomong to wae. Roh nek mendem kok diombe roh nek biduk kok dinyangi. Ane kuwi ati disetir ali totok niki disepundi nggih. Dadi ati niki mboten murni bah niku. Lah mulane sing bener iki jane iki disetir kok kene kok. Sampeyan jajal ndeng. Ingetno kae. Rene nak medun ngene. Ah, ke palem ke sawah rak ngono. Iku anenge iki opo to? Jane dhuwur iki rak popo, iki mung takok kene nyauri. Sing nyauri kene lho jane. Wis dadi omongan iki mung. Iku lho. Cara kendaraan ngoten niku niki supire mbah nggih. Alah niki poke. Poke nggih. Nek sopir niku senes niki. Sopir iki mangke teng krentek. Ngoten nggih. Lah nek saged krentek lan coba. Mbah, saged tiyang kajenge murni ati ngoten niku kedah pripun, Mbah? Murni ati nggih patokane teng awang gedhek nek. Mboten miyar-miyur, aja wedi karo tangga, aja wedi karo bojo, aja wedi karo anak, aja wedi karo sapa ae, wedi karo Allah kowe. Iku. Lah kowe ora ae. Kon muni Allah dadak kowe wedine gak dikeki karo tangga. Nguling. Apa? Iki lho, wong rata-rata ngono. Karo bolone wedi nikah di bolo. Wis coba nek mati lah tak salati wae, nek gak ora kau wedi kajeng ning Allah. Lah iki piye ngono iki? Ya aja ngono. Allah ya Allah. Didekno ngono ae. Kowe guling, Allah kok tinggal. Abot bolo, abot tonggo ya gak rusak to. Ya aja ngono. Ngono iki pamane ngono. Pikiran iki di apa ku jenenge? Ditata sik. Bah, nek aku duwe gak tak gaki lho weh, gak mertaku ya aku wong padha wong iku rasa digugung. Sing penting yakin kalau Allah nggih, Mbah. Mbah, lha nek diwastani lungguing urip ngrogo sukmo niku napa? Penjelasane Mbah Karim. Nek lungguhe urip sing diarani mrogo sukmo niku bolak-balik napa ta? Ngaten niku sampean di montor ya gak mbok akoni. Dibuju ya gak mbok akoni. Dana iso gak mbok akoni. Iki karek sukmami mbok gawa ning ndi? Nglayang mbok ning ndi iki jenenge kraga sukma. Lah ning kono ra iso nyimpurna. Pikiran kraga sukma ngono niku sampean delok sakniki wong ngomong niku kudu didelok lho. Tapi kudu didelok. Ojo kuwi omongan-omongan sing kira-kira iki sing ora enek. Ora enek apa kuwi? Dirunduk ora dilacak angel ngoten niku biasane niku omongan-omongane napa niku jenenge bangsa goib-goib ngoten niku. Nek omongane wong sing iman. Wong iman niku enten. Siji patokane penuntun. Mun genah mun omongne nek bayi lahir tetep kawah penuntun. Sebelum bayi kawah dhisik niku jenenge penuntun. Ngantek sampean urip ning alam dunya tetep ora iso pisah karo jenenge. Hayo. Niku contone. Tapi nek enten omongan sing kira-kira ngoten niku ora karang bongkot pucuk niku biasane ngoten niku ngene teng ngoten-ngoten niku. Supaya. Wong asli ning genah. Wong niku nek pun eling mancep. Atine wong yakin genah bener-bener.
uang niku nopo niku duwe keyakinan berbobot ning gone Allah penak asline 24 jam berturut-turut niku genyah-genyah pol genyah carane Mbah pripun Mbah carane nyandak niki Allah nggih niki Allah urek-urek iki Allah kabeh Allah soal semua wi hak Allah dua plek Allah wah toh teng mriku niku nggih dadi sing diarani omongan 24 jam berturut-turut nyebut nama Allah apa sih mbok cekel aja mbok samban iki nggekku iki olehku iki kaya aku iki aja muni yo semua itu paringane Allah ya hak Allah tapi sing bener omongane ora paringan sing bener ya kabeh ku hak Allah ngawake dhewe mung jalani kok iki paringno atuh piye nek cara diolah-olahi lho nggih ngomong niki nek diolah-olahi sing darani ngoten niku nggih niku ora karepe wong paringan kaya awake ngwae bature ngoten rorae kan ngoten to tapi sing bener omongane berbobote nggih sedaya hak Allah mereka kuncinya apa patok aneh gini kalau aku bulan Bali yang bisa berjali bisa nyilakan kejawi Allah berjalan dengan dia pun genah bahwa maknanya sifatnya Gusti demunung yang menungso niku pripun Mbah penjelasannya ini sifatnya Gusti demunung yang menungso niku wau niku saking mas dengatan nek sipate Gusti dunung teng manungsa niku wau manungsa niku wau rak namung ngeten to dienekno dingge wadah dadi karepe antarane Gusti dadi kok sampean ngeten iki pamane ngomong ngoten niku pamane niku sampean niku ngomong niku pundi to sampean moro-moro isane nggih ngomong karena nopo sampean hanya menjalani bolak-balik jadi niku pak. Jadi niku melakukan rene gih, petok gih niki melakukan memiliki petok gih memiliki mulane gusti sifat sifatnya nopo niku jenenge dalam sifat kang ini menungso denek nih menungso niku rak pun kau omong ngarbau. Mulane gusti damel wujud jenengan niku yang tentara. Cara sampean ya nggih. Ngeten iki korek, iki kok dikek ngene iki nek karep lah, karepe iki ge nguru geni iki dikek tutupi. Lah iki kok dikek ngene iki ben gak mlese, ben renyah-renyah iki ben kasar. Iki kan nenten karep. Nggih. Lah niki lho. Niku nek jenenge sing tangkrene niku wae ngene teng karepe Gusti niku. Mbah, janjane tiyang mati ngoten niku terus pundi to, Mbah? Tiang mati ye, yeah. Nek tiang mati ni ku lek ku lo bersapi motor-motor ni ku kok ngeten aku. Wong mati ni ku dispundi ya. Nek mergi ngeten dah. Kulo ngrungokno sing wis mahami jarene iso ndelok alam kubur. Sing jare wis iso ndelok ngene niku nek dipelajari saking napa niku lingkaran mati niku wau kok kayake gak cocok iki gak cocoke ngene mati antarane urip niku nek dirasake niku nggih padha mawon. Kok sakit Mbah? Mati kali urip niku sami. Ngene, tegese iki. Nggih. Sampan urip iki ora ora sangkan parane urip iki. Uripku kopo ya awite. Lah. Lah nek iso mati niki piye ya? Apane ya sing dikurangi? Kok iso mati? Dan niku. Niku rak padha to jenenge. Nggih. Dadi urip niki nggih mboten semerep
arai urip ngene nggih mboten enten tok. Mboten saged dirasakne niku. Moro-moro nggih. Urip terus cerita ngene-ngene muga urip niku wau. Lah, sakbare urip mati. Ning kono ora iso muni moh. Ora iso dijaluk. Lha niku lho. Cacah sak niki sampean urip. Saiki ndang muni aku mau urip nunggu mati mbok gak nderek. Niku lho. Kula wastani padha kok ngoten niku. Mulane niku cara di diatok-atok ning ngoten niku wau, mulane lha nggih niku sing diarani keyakinan bahwa bener-bener kabeh iku bae apa jari Allah. Menungso kuwi ora iso apa-apa. Niku. Mergo menungso kuwi ora roh bongkot pucuke urip antarane pati mang. Sing nentokne Allah. Aku njaluk urip 50 taun wae nang tak mati geroh. Ora sampe 50 dadak mati. Lha iya. Lah niku lho. Mbah, nah kadang wonten tiyang niku nek nate ngalami mati suri, Mbah. Kadang contohnya ngeten gambake niku kan sakit. Yeah. Kadang mboten sadar nggih. Yeah. Ngantos 5 jam, ngantos sedinten, tapi balik urip malih ngoten niku. Lah ngoten niku pripun, Mbah? Ini mati suri ngoten niku. Sampeyan sak sene tengok-tengok ngadeg rono balik rene ngoten niku. Napa nggih? Uwong to ngoten niku. Karpe wong napa sing karpe sinten niku? Nggih karpe Allah to niku. Lho. Tapi tiyang mati suri niku wau. Nggih. Niku kangge padha kalih sing klomong niki wau. Padha sing ubak bab pecate nyawa kalih tekane niku tetep rahasiane Allah niku. Nek wong mau mboten saged. Mentok. Kaitan pokok kidul pokok kulon gak iso. Jadi sing dimaksud kaya tentang kematian atau uripe manusa niku wau tergantung teng rasane Allah niku. Allah nentokno niku nek bab niku. Lah sing manusa iki sing dimaksud nganti teng ngene polah akale manusa niku lah sing kula maksud niku manggone namung endene namung karep antarane yakin niku beda-bedane teng mriku. Mbah, nah proses niku lho Mbah medali roh saking raga nggih Mbah. Saged manunggaling kawula Gusti wonten niku pripun Mbah prosesnya Mbah? Lah prosese nggih niku wau to, penuntun niku air putih niku dur sampe tingali mawon. Nggih, pripun Mbah niku Mbah? Lah niku anenge wong weninge pikir nggih teng mriku niku pun genah to niku. Niku nek reget cilik mawon ketok. Niku kan nempel resap. Conto sak niki nggih sing diarani napa niku penuntun awak dhewe wong urip niku wau. Gelas iki kurang rapet piye to? Ditembus dia ini tembus tok. Tapi nek kur lamake menungso apa ya iso. Nembus ngoten niku. Tapi nek tuntunane awak dhewe saged, mulane kula sampean iki iso dadi munculé ilmu karang, ilmu tetek bengi gurune nggih teng mriku niku. Lha wong bakal kowe nembus gunung jeblos watu jeblos ndi jeblos. Lho. Akhir-akhire napa dadi menungso kula sampean iso ngarang. Gawe niki kan dikarang dhisik. Kok gak lagi dadi lagi diarani mboten. Contoh sakniki, enten tiyang gawe kursi. Lho. Niku kan sik kayu murat-marit. Tapi munine napa? Tak ketok ngene arepe tak gawe kursi iki. Lho. Niku. Urip niku wae ngoten niku lho. Isane tembus pikiran saking sinulingan tangkret niku wae ngoten niku. Urip niku roe ngoten niku jenenge roh.
roh niku muni neteng mriki niku mboten kena diingeti mata, mboten kena dirungokne kuping niku namine roh.